Iya bocah goneng. Monggo monggo pekayu. Kari madhep ngana ya lah. Kepriwe Ti? Apa kowe ra kelingan? Kelingan kolam. Masih dilanjut.
lihat teranyal trunyul. Ya, Nggak boleh. Oh, iya pasti. Ya, gue mbae. Iya, Rika wis panen apa urung? Rika sikin duit duit. Ih, ya bocah. Ya, dua singap. Aku kan ceritanya kon mudun mau ya. Iya. Kon mudun, kinyong dadi kecean kan kowe. Kon mudun, jere nyong kon mudun angger mudun jere ndredel dute kowe. Kae Jere sapa? Kae Pak Eret. Eret. Ya. RT. Iya karo Mas Misno karo Mas Sulis. Mas kabeh. Iya. Sing perintah ki wong-wong belakang. Tapi rung oli kiye. Ora bertanggung. Ibune melaske pada udon-udon ngene bebun jagong pun arep bu. Tolong junjungan no. Oh, ora bisa. Iya. Ora. Apa